Kacau. Wah, HP kan kotote ning ndi ya kowe? Wong pile pasar manuk muni bulik kok. Larang regone iki. Yang ngecas, yang ngecas. Mulai batu cak ijo waterne gemet. Loh, kowe ya orang tas. Lah kero apa kabele iki telung kilo cocok pile kae. Kacau. Apa saya mau dulu, Mas? Wis ra ora ngecas ora. Kalau tes, gue minta kan. Kau yang kadang bangi, wae balik. Wah, HP kan kota tenang dia, gue. Wong pilih pasar manuk muni bulik kok. Larang regone iki. Yang ngecas, yang ngecas. Mulai batu, cak ijo, waterne gemet. Lho, kowe ya orang tes. Lah kero apa kabel iki ketelung kilo cocok pilih kae. Kacau. Apa saya mau lihat dulu, Mas? Wis ra ora ngecas ora. Kacau. Kalau kadang bengi wae bali. Merdu suarane.